di Kembang Bali. Iya, Mak. Alhamdulillah, Mak, rezekine sampean lancar. Mak, sampean enek hari longgar sedina so apan, Mak? Apa ya? Aku ndek mang kan blonjo leh yo, ning Mbak Nana leh yo. Dek, anu kowe tek sepi ya Dek ora ndang masak ngono Mbak Nana. Lah wong duwe besti ati ape ora mbok teri. Aku terus atiku ki jelek bener yo. Ronto-ronto. Mak, terus aku ngene. Ya Allah, muga-muga mak cah enek jadwal cah nggo aku ngono. Besok gak apa-apa. Besok berarti pamane budale peteng aku nggoncek sampean ngono piye, Mak? Kuwi pitike pitik Jawa lho, Mak. Iya, aku boleh. Mak, nek krecek apa tuku-tuku kan tuku-tuku krecek enek yo, Mak. Mesti langsung karek goreng per ngono yo, Mak yo. Aku gak usah melok. Gak usah. Kok berarti gedange rojo, Mak. Jadi sesuk golek Nek sapa? Nek masalah piye, Mak? Muteri sapa? Mak Damis. Oh, iya. Aja banter-banter rahasia. Sing tak terima Damis. Karo Mbah Lam yo, Mbah Lam, terus Mbah Dami, ibuke Om Toyo, yo terus ibuku dhewe, Dek Dewi. Sampeyan, iya. Wong tuane kuwi Mbak Sum. Yo, berarti aku nggoncek sampeyan piye budal sampeyan bar subuh. Lah Sela sekolah apa ora? Ya sekolah Ngono yo, Mak. Apa piye apa wis tenanan apa budal? Nah, untuk masalah jadah terus piye, Mak? Gak usah krecek tuh kok nomote. Piye? Biasanya ada wong dadang ono enek. Yo. Mbah yo. Ya wis ngono yo. Berarti langsung sesuk mateng budal terus ngono yo, Mak yo. Aku kok tak pikir, Mak yo, Mbak Nana mang ngono. Piye wong di besan di besti ateke ape anyep-anyepan mending ngono. Anu Mbak karepku ki ngene lho, Mbak. Mak jah ki awake kesel anggitku ki bar manganan ugang pirang dino. Aku lagi bergerak masak. Aku kan mending ngono. Piye, Dek? Ateke malah bar manganan lagi pe masak. Oke, aku tak melok sampean gamblok ya. Oke. Aku syuting aku. Loh, iki wis tak syuting kok. Iki nem ketok, Dok. Iki nem ketok. Lah. Enek sapa kuwi? Enek Sriwi Kutil lho, Sriwi Kutil teko. Kelan apa? Pitik di Jawa. Tapi enek kluweh pramane ning pasar. Aku seneng ya, Mak. Masakane sampean kluweh karo tempe tek winuke, Mak. Aku nunggune lombok ijo. Sik. Ya, kita berbicara. Ketoke enek Sriwi Kutil teko tan. Oke. Aku nek nang mbek Mak Jo. Ngono, ya. Yo. Wes, tak anu Mak kok tak melok, Mak. Gedane ditok niku. Mbak Inta coba nada ireng, Mbak. Ireng ada. Mbak, Mbak. Iya. Loh, kena apa kae? Iki, Mak. Gak ireng lho, ireng. Iki. Ireng lho ngarep pembelas. Iya, gak apa. Apa sampeyan? Tambah juga nah. Oh, iya, gedang. Mbakku gedangnya pola. Malah sik gak apa-apa. Walah kok gudi. Sak padha sapa Dok gedene? Bayi. Loh, Intan. Intan kok iso lho mendut walah gedene sak padha bayi. Coba sak padha bayi. Intan ndek ngono. Njukuk cungokan Nduk. kok jago anu jero kan. Cungokan ku ning kono Dek. Kita menjero kan lho. Kok ning kono cungokan. Aku pengen ngene. Tapi ya walau ya, Pak ya. Yo apa ya? Iku gede mentah. Mateng Nek apa dilingene sak lining sithik ku jangan. Ngono ya. Iki piye disegaroro apa gede-gedean enak? Langsung anu ae aja digaloro langsung. Piye, Mak? Miring ngono. Ngene. Ya ngono. Lah. Apa dendumno wong iki? Iya ngono lah. Lah ngono gak Ini ya, Mak, gede ya. Paribasane kayak cok ngono gak pantes kok nek iki. Asih. Kamu tek karene ndi wong e, Bang? Aku jadi konten, Mak. Sopo? Mbak iya saya.
Mbek palu piye? Paling ngene nek kowe digengene digolong. Sakline cilik gojangan kuya dek maca. Gojangan kuya sing ngarani. Iki sak meneh iki lho. Ya wis Kira wis ya. Barene iki. wis ki kabeh. Heeh. Wis gak nganggo godhong pandang soalnya udah mati. Godhong pandang. Lucu ah. Gedang. Urip gedang. Gedane tuwi. Dek kapan yo mak? Dek sore karo dek esuk mang tak goreng mak. Enak banget mak. Awakku rasane koyo digebuki maling. Koyok tahu. Koyok tahu wis dikebuki maling. Di apa nih? Aduh. Bu, iki aku gak dipanen lho. Oh, gak nduk iki ceritane iki awakmu koyo iritasi terus mbok kupuri. Kan keringet teh dari yo Mbak ya. Oh, koyo iritasi. Kayak juga nih. Wes gak untan tak kongkon cukupno yo gak budal, wes gak apa-apa, Mak. Jadi engko esuk aku nek pokoknya nek ora esuk kan ning langganane sampeyan kuwi nek golek Jawa karo pitik Jawa. Terus ning gone langganane sampeyan golek roti. Oh, di pasar gini pasar. Ya bedok anu terminal terpapana. Sama nambah gowo kerombong. Ya, gak apa. Aku mancek nggo dhuwur. Ya. Tak kira ibu nggo montor dhewe. Nek ibu nggo motor dhewe ki asline ki pengen melak lah. Iya, bagus. Iya, Tapi bagus. selawat isu Intan. Isu Mak Jai. Kita ning omah ae. Intan ning omah ae. Esuk kan kita langsung Ibu bar subuh ngenteni Mak Jas dulu terus langsung ber. Mbok cek kabeh gedang. Oke. Wong Intan ki seneng lah digoreng ki. Bisa terasa. Iya. Ya bae entar yo. Oh, kene sing gedung pandang sapa ya? Mana ya, Mbak? Mbak Deru pi mati Baru kabeh. kan gedung pandang iki Mati, ngene Mbak Nur yo mati, mari Oh, dijadi alah. ulo, Mbak. Digone ulo. Heeh, ulo ijo. Dadi padha wedi. Wedi babati. Kok mek pandan ora ana ulo, kok anu malah nyatok niku lho. Bisa ana natik dene yo enek, iki yo enek. Di ulo ijo lho, Mbak ulo ijo. Ulo ijo dek senenge ning pandang. Heeh. Eno dange nek pengen digoreng. Tangene telu tok mak senengane iki lho. Lah yo. Wong digoreng were ngono iki. Enak iki mak gedang mak. Kalau kia tuh ae ndek asli ya. Wis berarti fik rotine tumbas. Iya, kok kayak gedang wis ngono. Cek wis gak usah jadah piring kok. Gak usah tapi ngono dipangan malah elek. Usah ra opo. Ya cek ini mama umi kan api-api kok pas mateng teri ngresak matenge terno. Iya, kok sak matenge ngono. Iya maju sore gak apa-apa. Iya. Iya. Iku jenenge waloh. Majah lagi bar gletak pemirsa ki mang golek cari acara pesenan di kecamatan. Awak yo sehat yo mak yo. Mergane lah ya kok enak. Insyaallah kok Pak Silo wis bar nggone Mas Pandi, kok terus genten rene. Dadi engko ngerti Pak Silo ngene. Iki lho, iki ben-ben diukuri, berarti aku tumbase gapalung piro. Iya. iku ben gak panas. Maksudnya apa repa nek pisah-pisah ben ora Udanan. ben gak udanan lho. Gue isa-isa repa. Ini ketok-ketok gompi ini kalau ya. Ngompi kok nggone bapake Mas Haji. Lah iya. Repa
bener udine duwe pot lah. Nandur pandan. Mbak yo. Dosa Kae kok apa yo kae yo. Mati, Mak. Indane yo. Mati. Apa nek kae kono kok kuwi yo Mbak yo. Gak kok urus yo. Ya arepe wegi Mbak kae Mbak. Yo ning pot mati gak ning ngurian ning omahku. Kayak enek wegi lho Mbak. Yo mati pola dhewe. Wes tak katene kan kok dilanjut. Cus. Aduh, sikilku keringgingan. Pemirsa, ya ini sudah kompornya sudah bisa mak. Oh iya wes Intan lungguh kan lho Dok. Hinu eta kolak made in Maja. Engko dibagi-bagi terus engko Kinara digawekno sithik. Ibu apen juga HP. Terus langsung pulang. Aku gak malah, aku pengen ngomah. Kok pengen ngomah ya, ibu pengen juga ikut tok, juga HP. Tapi ibu gak nginep ya? Ora, juga HP. Lah engko nek enek telepon kok sapa kan gak eroh leh, Duk. Ibu kadang kuwi enek sing kabar grup arisan, rapat BPD. Apa? Grup komite sekolah nih Intan. Rapat apa-apa gak eroh. Bu Betty. Iya, grup sekolahan Intan kan masih apa ya silaturahmi lewat grup dalam. Oh iya. Oke, siap. GG. Oke. Ditelepon Mak Damis pemirsa. Wis, oke lho, ditelepon Mak Damis. PTE telu. Mak Damis mau ke Pati. Ngono. Cerita sekali-kali. Iya. Ya Mbak ya. Heeh. Besok aku tak sekalian tuku. Iya lah, PTE. PTE mak dhewe, Mak. Gak apa-apa. PTE sesuk kan tak jupuk aku Kok nyatahno Pak E. Iya. Kan bengi tak garap sesuk karek ketengno. Oke. Kan asem jere, Mbak. Maksudnya nek asem kan ora pedes ame sing tinggo dik rapal ya, Mak. Dek mie ku lho. Jangan asem, emi. Oh gorengno tempe mak tak kembasne tempe mak goreng wara ngono. Kok diplastiki kok terus dicepret ning tunnel apa-apa sing putih-putih niki ya mak ya. Iya. Iya. Oke. Besok hari Rabu Mak Damis mau ke Pati pemirsa. Jadi sapa, Mbak? Nganu ngene lho Mak, Pak Japlik kuwi duwe adik jenenge Lek Tuk ya Mak ya. Nah, adike Pak Japlik Lek Tuk kuwi duwe anak jenenge Mbak Anis. Nah, Mbak Anis kuwi bareng lairno Mak, anake cowok. Berarti nek karo Mas Dimas berarti apa pemirsa? Sepupu. Piye ya? Jenenge piye? Kaya aku karo Mbak Narni. Kaya ngono lah. Mbak Narni anake Dedasi niku lho, Mak. Ponakan. Nek ponakan lah aku karo Al, karo Repa. Iya, nggih. Mbah jenenge apa ya pemirsa? Minduan. Menawa. Minduan ya. Karo aku jenenge. Mbah. Ngolak pemirsa. Ya wis sesuk delak besok wis kita asem. Besok aja deh Mbak ya. Coba tebak ini HP-ne siapa? Yo. Aku ki dikongkon telepon Mak Damis penting lah wong HP carry ning Mbak Indah. Walah Bu, jenengan tak telepon kok mboten saged. Berarti HP kuning kono mati pet kuwi. Telu rica-ricane. Iya, rica-rica telu. Terus jangan asem goreng tempe, ndroke di bumbu Bali. Iya, baline nyemek-nyemek ya Mak, enek dudoe ora seret-seret ya Mak ya. Ora pedes. Gak pedes kok kan sik kelan asem, Mbak. Tak itik kok. Kelan asem saiki nggo dik rapa ya Mak, karo tempe. Tempe goreng. Wis. Oke. Walah cintaku. Walah sayangku menderu-deru. Walah langsung to the point kumbahan. Nah, tidak bisa diganggu gugat. Sesuk-isuk setrika. Sesuk-isuk apa sapan? Lho lah diambuni cah. Sesuk ae setrikane. Ambune ya wangi, wong sing mbah-mbah sapa le? Ibu. Oh alah. Ibu apa intene? Ibu. Lah sing mepe mang sapa? Intene. Intene ya wis. Gak enek sing teles. Gak ada sing teles. Pinter ya. Iya. Ya.
Kakak nyesuk tak ya. Mm-mm. Ini ada apa? Iya mak, iya. Langsung ya pemirsa, ini apa mang? Santen sing encer. Engko langsung karek masuk nos bertumbai kabeh. Nek telo iki pokoke engko karek ngekeki gula sedikit garam wis mateng, engko meroy mateng ya mak ya. Oke. Ayo Tan dijak nggak konten Mbak Jessica, ayo. Cuci-cucian dulu di sini. Iya iya. Ini ngomain Mbak Intan. Nek gone Intan leh, ayo. Ngewangi Mbak Indah. Ngewangi Mbak Indah nggak konten. Ya Allah, semoga ojo udan sih. Udane engko ae. Bantu urung garing dasarku jelas. Ngono. Malah gak ubah-ubah Mbak Intan. Mak Cah malah libur do hari ini gak umbah-umbah ya. Wis ayo nggih konten sik. Mbah dijak nggih konten apa Ibu yo gak roh. Tak setrika sesuk ayo. Mak Dame sok tembok itu. Piye, Mak? Ikut Mak Dame. Oga, Mak, oga. Ora, Mak. Mak Dames acara keluarga. Oga. Berarti sing mangkat apa ae? Paling yo Mak Dames sekalian, Mas Dimas, paling kuwi lah Kinara yo lagi awake lagi menak. Paling Kinara yo ning omah, Mak. Iya ya. Paling kok ngancani aku. Ngono. Bar mau telone to pemirsa. Walah mak pancine gede kena tinggung godhog iwak kebo. Apa-apa. Enak malah. Lah. Ben tambah jos. Kolak ana walo, ana telo, terus karo gedang. Jos iki wis gak apa-apa, mak saknone mak maksudnya ra duwe godhong pandan ya wis entar yo lagi. Penting rasane. Enek garam kok ya mak ning kene ya. Njaluk Repa Saidi. Gak tak cukukne ning nggonku. Mek nggon dingat kena kene. Kene garam ning kene. Ya tak cukukne ning nggonku. Iya. Kene kok. Tidak ada garam. Gula abang. Enak ya. Tak cukukne uyahku. Hasil kolake nyemek-nyemek lho pemirsa. Jos gandos iki. Monggo dicoba berwarna-warni. Enek telone, enek pisange. Iya, Mak. Ateke walo iki gempi. Heeh. Telone telo manis. Karek ngumukno. Iki Mak Jah terpantau mbek ngemil pemirsa. Ngemil kerupuk coklat, kerupuk rambak. Kerupuk apa ya iki ya? Kerupuk anu terasi ketoke. Ketoke iya, Mak. Heeh. Ketoke ya. Bismillah. Pisangnya apa dik wong? Pisang anu, Pisang Raja Ayu, Nduk. Pisang ayu. Sobo Ayu. Ayu Dewi. Pisangnya tuwi, nek tuwi kan. Pisangnya tuwi. Mas Mbak Lupi, Indah, Mbak Yes, saman bungkusnya telu ya, Mak. Ampun. Telu. Mawon makan Tinggu mak ning kono. Aku nyusul engko sore-sorenan juga HP tok. Kok pitik sisan orang kok, Mbak? Oh, gak Mak pitike kan iki ucul ya, Mak, paling. Besok lah ya. Sesuk ae. Sengke saya dinten apa ya? Rebu. Make Rebu. Nggih. Wala masih anget. Masih anget-anget pemirsa. Engko ben Dik Dewi, Mbah Yi, Repa, mek kok sijine nggo Mak Jah mbahnya wis ngono ae dindum. Dindum sak. Heeh, mbahnya kakake. Dindum dimaem bareng-bareng. Dapure Repa. Nggih pun dados ya berarti ini. Yes, alhamdulillah Mbak wis karek kurang iki lho. Heeh, sesuk Pak Silo nek wis bar iki lagi tak tumbasne meneh galepalung. Marai Mas Pak Silo jek sibuk ngerjakni nggone putrane anake anu Mase Mak Jah. Apa jenengan cobi, Mak? Nek ra yo ugal-ugalan le Mbak, walah yo. Gula Jawa kan gula putih. Gak gula putih tok, Dok. Cuma siji kurang pandan. Pandane ora nek sing duwe. Oh, mboten gak ada. Gak duwe.
seumpama sampean ning negarane sampean kono-kono aku jabutno siji tak tandure to. Walah teng daerah gini. Ndi? Mae gini ndah niku. Iya, maksudnya Sing sebelah ndi? Wah, nganu. Terus kalenane Gurine Pak Rara. Ya. niku le kalenane mie ayam arah gini mae niku enten. maksudnya gue ditandur repot. Njaluk siji dijabut terus tak tandur lho. Kalenane Lah. bakal mie ayam. Mobil wadah kok. Iya. Itu mak kresek mak. Iya, Mak, aku engko sik ra apa-apa kuwi indah. Kan juga ono sik engko buke Dek Dewi, aku gampang aku tak. Tak Dewi. Iya. Terima kasih. Heeh. Iya. Nah, nggawa telu, Dok. Iya niki tiga. Iya, iya. 15.000 ya. 15.000. Ben. Iya, Dok. Totalane gurih. Totalane gurih, guys. 15.000. Podo-podo, guys. Murah le. Ateke sing ngedoli tek tersenyum ae lho. Delok, lho. Piye Cila? Ayo, hati-hati ya, Nduk ya. Engko Ibu tak nusul engko ae. Iki diundur pira? Saanune ae. Pokoke Makjah, dulure Makjah kan Mbak Rasti kuwi wis terus Dek Dewi. Mbak telu. Iya. Telu papat aku. Iya. Golek su menem pitu nek Iya, Untuk wis, pitu ya. wis ngono ae. Heeh. Wong tra yo Gitu ae ya. ki mang gak jarak pemirsa, Iya, pengen gak ngono lho. apa-apa, heeh. Terus dibagi. Alhamdulillah wis Hebat, heeh. ya. Iya engko repan ben nyiduk dhewe ngono, Mak. Ben do nyiduk dhewe. Iya. Oh yo gak lek Mbak Dewi didukno le. Iya. Mbak Dewi didukno le. Oh iya. Ya. Heeh, Mak. Engko Dek Dewi tak jukone. Iya, iya. Walah iya, Nduk, demikian pemirsa konten kali ini nggih, donga-dinonga yang terbaik ya untuk jenengan semua. Semoga sing sakit dan paringi sembuh. Intan, Ibu minta maaf. Sarang hiyo ya. Sarang hiyo. Salim sayang. Wes doa terbaik ya untuk jenengan semua. Kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus, lho gluduk lho, Nduk, hati-hati. Waduh. Hati-hati ya. Wis tak gani kolak saiki ya, hati-hati. Ya ampun nggih pemirsa. Apa konten gawe kolak nggih. Cus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pemirsa. Wis sampai iki.